Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Sul khusus limu alaihi fadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma zahabu bihi wa ajma'u ayyaj'aluhu fi ghayabatil hubb ghayabatil jub. Wa auhayna ilaihi latunab bi annahum bi amrihim hadza wa hum la yash'urun. Molas. Falama zahabu mongko tetkalane padha menyang padha lunga sapa dulur-dulure Nabi Yusuf bihi kelawan Nabi Yusuf wa ajma'u lan padha kumpul sapa dheweke kabeh ayat ngalu yen to arep nggawe sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing Nabi Yusuf fi ghayabatil jubi ing dalem katok-katoke sumur ing dalem jero-jerone sumur. Ae tegese fa arsala mongko ngeculke sapa Nabi Yakub hu ing Nabi Yusuf mangahum sartane dulur-dulure. Balekke domir hu hum. Nek ra ngerti jalur ceritane ngarep ngono ya ilang. Domir-domir ilang. Iki bali Nabi Yakub, iki bali Nabi Yusuf, iki bali neng dulure ya. Karang ming penak sing ngrungokke romangan jadah. Gak ngerti aku ya komanan.
Angel sih. Mikir iki ndomire ning Nabi Yakub, iki ning Nabi Yusuf. Falama zahabu mongko tetkalane padha lunga. Sapa dulur-dulure Nabi Yusuf bihi kelawan nggawa Nabi Yusuf. Wa azamu lan padha nejo. Sapa dheweke kabeh ngalah juklihi utawa jaklihi ing atase nggawe Nabi Yusuf digawe fi zulmatil bi'ri ing dalem petenge sumur. Do arep nggawe nyemplungke Nabi Yusuf nang jero sumur sing jenenge jero sumur mesti peteng mbok awana kae peteng. Fajangalu mongko padha temandang sapa dheweke kabeh hu ing Nabi Yusuf fiha ing dalem nyemplungke sumur. Solusi le arep misahke Nabi Yusuf saka bapakne seming kuwi. Aman culke ngalas engko ndak pangan macan nek dipateni dosa gedhe. Pilihan ketiga utawa opsinya ya seming cemplungke sumur. Ora bakal pangan macan, wong ana banyune ya ora bakal mati. Tur pisah karo bapakne. Iki kelicikan-kelicikane dulur-dulure didasari iri dengki gara-gara bapakne karo Nabi Yusuf itu tresnane nemen. Perhatian wutuh ning Nabi Yusuf. Kamangka nek Nabi Yakub nglakoni ngono kuwi iki ora kaya wong tuwa pada umumnya. Nek wong tuwa pada umumnya iki ming teka rasa senenge ning salah siji anak ngalahke anak liyane kuwi mungkin sudut pandang sosial, sudut pandang ekonomi, sudut pandang penguripan harian ngono. Nek Nabi Yakub ora ning pancen dituntun wahyu iki kudu dijaga kanthi tenanan wong sesuk calone dadi nabi. Dadi tresnane dituntun wahyu nek wong tuwa mulak nek tresnani anak ngalahke anak sijine ngono mungkin karena ekonomine ki anakku sing iki sugih sing iki kere ngono. Mula sing sugih disubya-subya. Sing kere dikiwa-kiwa. Biasane ming nang nggon masalah ekonomi nek padha umumnya wong tuwa. Mboh rasane iki piye rada ora ngibadah wae nek ekonomine mapan dhuwur kae ditresnani. Anak sing kere ngibadahi apik ngono ya ora ana ketoke ora kok dialem-alem ki ora. Kamangka ekonomine mapan kae jane wong tuwa ya ora kecipratan secuwil-cuwil lho. Ora kok terus per bulan dijatah ngono ya ora. Arang anak kok jatah wong tuwa per bulan. Arang maksud kula arang. Arang ki eneng ning langka kuwi jenenge arang. Ning nek blas kuwi berarti ra ono ngono lho. Nek arang ki ana ning langka. Upamane jumlahe sing do ngaji iki ya ming ana siji liyane ora ngono lho. Kuwi ya ming upamane lho, kula mau upamane lho nek iki ngono jatah kabeh. Njak wong tuane wis do mati. Mula le omong wangun kae ngguhna isih urip, wah sapa-sapa iso.
Nek ngomong ngono kuwi. Wah, ngono isih urip yakin bapakku mbokku iki tak jatah per bulan 4 juta. Nah, kuwi mung ngomongane wong kentir. Kok le bayare dhek dhewe ora ana 4 juta. Bayare ora jelas, sok ana sok ora wong sok payu gledhig sok ora payu. Le muni sasi 4 juta. Wis le gurih. Le omong ngene karang bapak mbokne wis mati. Sing urip yo mbok dikekerek warisane ya hooh. Kala ngendika sapa As-Sadi, Imam As-Sadi. Ngendikane inna Yusufa sak temene utawi Nabi Yusuf ngalaihi salam. Iku lama baroza. Tatkalane napa jenenge melu utawa ngetutke sapa Nabi Yusuf manga ikhwa utawa manga akhawatihi sartane dulur-dulure Nabi Yusuf nalikane ngetutke melu bareng lunga kuwi azharu mongko padha mertelakake padha ngetokke sapa dulur-dulure Nabi Yusuf lahu kedue Nabi Yusuf ngetokake al-adawata ing permusuhan ing rasa sengit asadidata kang nemen nalika wis metu jak lunga bareng adoh saka omahe iki do ngetokke rasa sengite do ngetokke rasa mangkele sengite mungsuhe rada nemen ora mengkor biasa iki rada nemen mlaku ngono sing mburine karo nendang cepet suwene tendang bokonge ana sing njoroke ndase sing marahi bapak lalira kita ya dapurmu ana sing ngono kuwi pokoke ketokke al-adawata asadidata lemung suwi temen benar-benar temen sadid dadi yo njoroke sirahe barang werna-werna nggawa uthik wae tutukke ndase ya kocap mangkel kocap sengit nek saiki wani ngono kuwi laporke payu agi kepala sekolah mengkor ngeplakwe payu juga saiki payu anak nyelilit kono ya dilaporke aku ngono kok le dibela-bela nyelilit kae ning malah dadi viral karo naik daune kepala sekolah dumrohke gratis barang dumrohke gratis barang ngono kok dikeplak ra oleh asline dendane 50 juta ana tulisan kawasan bebas rokok dilarang merokok kok tetap ngayal ning kono ngerokok itu kan undang-undangnya denda 50 juta iki mengko dikeplak ora 50 juta nah dibalekke tuntut balik iki wis saya kepala duwe aturan melarang merokok kok iki tetap merokok saya tuntut secara jalur hukum wis mesti denda 50 juta iki
Nah, kene iki tulisane pokoke santai. Jan santai. Jemuah yuran saikhlase ngono. Ora ana dendan-dendan. Ora ana dendan-dendan. Saikhlase lafate. Malah kuat jan penak tenan. Jenenge saikhlase iki santai kae. Nyemplungi kena ora kena. Ya. Jian kondian. Lah ya jenengan takmir masjid upamane. Ning kono ana undang-undang. Mlebu serambi, mlebu masjid ora oleh nggo sandal. Lah kok ana wong mlebu nggo sandal. Ora ya mesti ngelekke to. Sandale copot to nggih niki masjid e. Mosok mlebu serambi, mlebu masjid nggo sandal. Dilekke ngono. Lah kok sesuk mlebu nggawa meneh. Kuwi lah kok nyopot sih. Malah jawabe sakarepku to. Wah, iki yo otomatis takmir ora mung ngeplak yo ndupak kok yo. Ngono kok sing nggo sandal ora trimo, nglaporke terus lemune aku didupak wong cetha sing melanggar aturan iki kowe jek kok. Logikane lho niku. Nah, sakniki niku hukum iki bener Kanjeng Nabi ngendika. Akhir zaman bakal jedul kaum-kaum sing senengane ndedel donya nganggo agama. Do golek pangan nganggo amping-amping agama. Sakniki wis jedul lesane manis kaya madu ning atine garang kaya singa. Iki Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Kanjeng Nabi ngendika ngono kuwi. Mulane terus diwolak-walik hukumnya. Saat itu Allah ngedukke fitnah di kaum utawa di kehidupan kaum sing wis ngono kuwi. Iki engko Gusti Allah ngedukke fitnah sehingga wong sing apik, wong sing wicaksana, wong sing nyekeli paugeran agama urip ning tengah-tengah kehidupan kaum sing kaya ngono iki do bingung. Ya bingung tenan piye wis. Sing apik dadi kaya elek, sing bener dadi kaya salah, sing salah malah jaya. Sing elek malah gleleng. Saiki koruptor iki malah gebas-gebes wangun kae. Kecekel ngono ya ndada setil kae jek. Koruptor nek ora glelenge pol menyaki sing apik-apik. Ana wong apik bersuara rodok nyindir utawa rodok nyempet karo rodok nyemesi kuwi golekke hukum, gaweke hukum, dicekel dikalahke. Mula angel urip saiki iki sing paling sip ya mung uzlah. Uzlah niku wis lepas tangan karo kehidupan sing ra cetha kuwi. Kehidupan kaya ngono nek dinut mung ra slamet iki. Lah nguzlahe piye? Pokoke urip iki sing dienggo paugeran Quran hadis. Angger Qurane ngene dienggo meneng-meneng, hadise ngene dienggo nggo awake dhewe, wong liya kono-kono piye sak karepmu. Slamet nek wis ngono kuwi. Soal kadonyane mbut gawe sak madya sing penting halal barokah, ora sugih ora apa-apa. Wong dasare ya umure wis tuwa-tuwa. Sanggo apa iku. Mangan ya wis ora ampuh. Mangan peyek ya sak jam kuwi rantek. Merucut mlebu, merucut metu. Mangan payek wangele ra eloke. Akhire pilihane ming jadah ro tempe. Aman nek kuwi aman. Penyet nggo ilat kowe.
Rasah ngguntu nek penyet wis mesti gepeng kan. Ternyata rada kelet ora petil apa. Kowe tenan nek mangsa kaya keten iki wis ora iso dicekel kebijakan-kebijakan sing ana iki bubrah, donyane benar-benar wis bubrah. Dadi urip ya sakmadi ya mbut gawe sesuai karo amanah Allah. Didadekke guru ya mulang sakmadya, ngandani ya dikandani nganggo lesan, murid manut ra manut jarno wong apik elek dunduh kono ngono wae, kene ra kainan wis ngandani. Pinter goblok sak karepe, sing penting kurikulum wis disampaikke. Goblok biji elek ngono wae. Arep bejujal men dheleke rasah do ngeyel wong iki kawasan sekolah nek rada nakal bejujal ku nek wis metu saka sekolahan kono ngono kuwi. Ora usah ngeplak, ora usah nangani udu anake kok le susah-susah. Udu anake apik ben elek ben dadi gentoya ben udu anake kok. Guru iki ngono lho guru iki. Saiki ngono kuwi wae guru oleh wahane rasa tanggung jawab. Tanggung jawab iki mung menyampaikan kurikulum. Tanggung jawab kuwi. Dadi ora usah mikir anak iki ku apik ku elek, wis ora usah dipikir. Pokoke kurikulumku iki tak sampaikan sesuai rampung. Enak banget nek ngono kuwi. Lah piye wong ket wingi bermasalah terus angger nangani titik bermasalah, nangani titik bermasalah gara-gara murid iki anake wong bubeng. Anake DPR, apa anake pejabat, apa anake sapa. Nengke wae kudu anakku kok le. Sing penting aku mulang matematika tak mulangke selesai. Kowe dong apa ora? Dong mboten. Mboten ya wis. Wis ngono teruske ora kok balani le pangelane man-man lambene. Dong karepmu. Murid di ngono kuwi ya beda nek guru ngaji ki wong kelase wis dadi kok. Mikire iki ya mung ngedongke kudu dong nek ra dong kowe baleni. Nek guru ngaji ki ra dong kowe baleni. Maca salah kowe ra nesu nengke wae nek guru ngaji. Sabare ra elek. Ora diseneni ngono wae sesuk ra mangkat. Ya. Akhirnya saka murid nahwu 48 saiki karek 4. Aduh. Dikaroke ngono ya mah nyalahke gurune. Salahe angger mangkat prei. Wah, tobat model ngene iki. Guru piye-piye ming salah. Ning yo ora apa-apa. Wis ora apa-apa wis. Padahal nek liyane kae prei iki senenge pol sih. Kuwi iki sakjane nek prei yo seneng ning ra nggo ngeles to kuwi jenenge. Prei seneng ning nggo nyalahke, ndak nabok nyilih tangan iki ngono kuwi. Luwes pokoke. Padahal angger teko kae wis ngen muga-muga prei lah aku maca ra iso ngono kuwi. Buat nek jaman kaya ngeten iki sing paling apik iki ya kuwi mau nguzlah. Nguzlah niku memisahkan diri. Ning ora blegere, nek blegere dadak golek ning alas tengah kono utawa dadak mucuk gunung kono. Nek iki nguzlah prinsipe aku
urip kudu cecekelan Quran ro hadis. Soal dicocoki karo wong umum apa ora monggo, soal sejalan karo kebijakan-kebijakan yang ada apa ora monggo, karena sing iso nyelametke aku ya ming manut Quran karo manut hadis, nek liyane ora iso nyelametke. Saiki ming ngono kuwi kok ya kadunyane sing penting barokah halal, oleh sithik ora apa-apa. Wong butuhe kur mangan. Nyandang ya wis ora penting. Artine iki sing penting nutup ngaurat wae dadi nek kur sandangan larang-larang iki mah ngeceh-ceh dhuwit engko. Wong diterapke ning awak ya wis ora wangun. Iki sandangan larang-larang trapno ning awake jenengan mah sandangane sing nangis malah. Ya kleru le manggon. Maksude iki kula iki ngonekke awak kula dhewe kok. Kula iki sandangan nggo larang ya ora wangun, ora mundak gagah, ora mundak bagus. Mah ming dilokke wong. Wong ming nyepeti mata nek nggo sandangan larang iki. Kula lho nek jenengan ya tetep ayu. Sandangan larang ya mundak nek kaya jenengan. Kula dikeki apa-apa wis ora pas. Dadi nyandang larang ya. Ndedit ora nggo nyandang, nggo plesir. Ya ora wangun nek tuwek-tuwek ngono penekan nang hutan pinus ya ngopo. Kurang gawean. Wong duwe penekan nang hutan pinus selfie sikile dunggahke siji. Oh, gejeglek engkel mah semper sampean. Reko-reko. So rasa aneh-aneh saya nerimo. Urip itu nerimo. Alhamdulillah kok dikit rada gawe keraton ning swarga dadi wong sing lomo. Ora nggo diri, ora dienggo gagahke awak, ning dienggo bangun keraton ning swarga. Wujude lomo. Lomo ya suwangun kok. Mangkat ngaji ya tuku mbang gula telung plastik. Didum rak rata engko. Tulisane kis. Tulisane. Dadi nek jenengan paham urip sing saiki tenan, apik elek iki samar. Sebagian ngarani apik, sebagian ngarani elek. Tentang niku wau guru ngeplak kepala sekolah ngeplak murid niku sebagian besar tetep mbela gurune. Mbela kepala sekolah ning Rocky Gerung mbela murite, piye wis. Kamangka lek muni pakar pengamat politik. Pangkate pakar we pengamat politik ning tetep nyalahke kepala sekolah ae. Weh. Dadi angel banget urip iki dadi angel. Ora ngalah. Padahal pengamat tentang Pondok Nirbaya. Cetha postingane ngeframe postingan sing digawe-gawe, ngelek-elek kiyaine. Setengah semi nuduh seolah-olah ngakali santri-santrine kon ngamplopi dan lain sebagainya, kurang dinggo mengkayakan diri wong kiyaine tumpakane we alpat lemune ngono. Padahal sing jenenge kiai ngono iki do diamplopi murite ya ora kok karepe kiyaine. Ora kok karepe kiyaine iki mung cukup meneng. Kuwi ra tabarukane santri-santri ngalape berkah santri-santri sing ngulungi ikhlase pol nek santri ngono kae. Karena orang duwe karep saka kiai. Lah kok malah dituduh-tuduh lemune lah iya karang santrine diakali mula ya kiyaine omahe kok kraton terus tumpakane alpat. Itu frame maksudnya ming di frame nganggo
digawe-gawe ora nyata wong Alpati kudu ndeke kiyaine, omah apik ya kudu ndeke kiai. Ngamplopi sak ikhlase murite didunekke ngono. Kuwi kiai gedhe nek kiai cilik ini ra ana wong ngamplopi kok. Ya jal muni tumpakane Alpat, wah pelinteng biasmu ya. Muni ya. Ngantek ana sing muni omahe kok kraton manti. Seprene nunut arep aneh-aneh lho muni tumpakane Alpat apa? Alpat Srandal. Oh, Sramat. Mula wong apik iki ora mesti apik. Nabi Yusuf ki apike pol ning ya do diireni, do didengkeni. Ora ana eleke, ora ana cacate. Ning do direni iki biasa. Zaman sakniki kebenaran iku ora kok mesti 100% didukung ya ora ning ana wae jegalan-jegalan saka wong sing ora nganggep nek kuwi iki apik. Jegalan-jegalane wong iki werna ngaji ngeten iki cetha sing biji tafsir. Isiane jelas, bukan rekayasa kita. Ning niki wis ditafsiri karo Imam Nawawi. Ya mungsuh karo sing ra jodoh ya oleh jegal wangun. Mungsuh ra jodoh. Ngene iki oleh nafsiri ngaji apa ngono. Ora cetha. Engko terus lu bathoke ngaji iki gek sing mulang kae iki titele apa? DRS apa profesor? Lah wong ngaji kok golek titel. Ngaji iki cetha iso maca kitab, ngaji iki cetha iso maca tafsir. Kuwi le sinau ning pondok. Pondok iki ket biyen ra tau ngulihke santrine sing wis lulus dikanteni titel iki ora tau ya. Kuwi ra nang sekolahan kono, angger saka UNZ lulus 6 tahun cilike utawa ya 4 tahun setengah titele SPD. Kuwi sing ngekeki universitas. Nek S2 ya engko rada lumayan dadi DRS dan lain sebagainya. Nek nang luar negeri engko titele ya wis ngono kae LC, MM, LC nek sing rada nom karo nyonyes kae. Iki sing rada nom karo nyonyes. Nek sing ngene iki ya wis udu LC. LS nek iki lansia. Mula nek sing jenenge jebolan pondok ki ra ana titel ning nek nggon gang suwene le sinau dibanding karo SPD atau sarjana pendidikan kae 4 tahun 5 tahun 8 semester dadi 4 tahun suwene 5 tahun. Lah nek jebolan pondok iki paling ora 10 tekan 12 tahun. Arep iso maca ngeten iki 10 tekan 12 tahun dadi asline nang dhuwur SPD mula rungokno to. Kualitas menyampaikan saja, kualitas jabarno saja, kualitas ngekei keterangan adoh nek karo SPD. Tetep kualitas kiai kok yo aming matane wong-wong sing do picek. Iki real iki nyata ya. Nyata rungokno cara penyampaiane SPD karo kiai. Ya sip kiai karang kono 10 tahun SPD 4 tahun aneh-aneh.
Iki umpamane kudu didikai titel ya sak merem-mereme DRS. Sak merem-merem. Utawa ya profesor isen. Karena wis S3 ora mung S bungbung. Lah karepe dhewe saiki angel lho jenengan jajal saiki SPD kuwi. Nyoh macana weh. Sing SPD maca. Saiki kurikulume SPD kuwi kene tak terangne. Tetep iso lah kok nerangke wong ana kurikulum kok. SPD-ne nyoh maca kitab iki. Wis nggih. Bar kuwi njabarno sisan nerangno sisan. Apa ora nguyuh nganggon. Jal. Kiai kan nerangke kurikulume guru iso wae. Wong ana bukune penuk banget. Gek burune ming Latin. IPA ya ming Latin, matematika ya ming Latin, pelajari dindit dulu iso. Kita kok ngene cerdas e padahal. Wah. Kene iki cerdas. Ya ming nek kon golek duit ra tak pinter. Cerdas ning kon nerangke. Wah. Andai wis dipaitu. Apike jedeli jadah kok kaune apike ta. Nggih ta, jedeli jadah anteng iki lho. Apa meneh kok oleh rendetan. Mbah oleh tempe bunder-bunder iki golek. Tenan nek kula oleh matur jaman wis bubrah kaya keten iki kula wanti-wanti ayo saiki iki pokoke cekelane Quran karo hadis. Dengan dilandesi nrimo, urip ki nrimo. Insyaallah ayem tentrem. Nrimo ya sak mlakune, sing penting ora ninggalke ikhtiar manusiawi. Dadi manusiawi kudu ikhtiar iki iku ya ditandangi. Ning ora hawa ora emosi insyaallah tentrem kaya ngeten iki. Wis niki sik terus ke sesuk muga-muga dadi ridani Allah. Dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah. Selamat bejo dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.